أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل أي هذا فصل والمسح utai ngusap alal khuffaini ing atase khuffah muzah loro jaizun iku wenang fil wudu ing dalam wudu la fi ghuslin ora ing dalam adus la fi ghusli fardin ora ing dalam adus fardu au naflin utawa sunnah wala fi izalatin najis satilan ora ing dalam ngilangi najis. Niki fasal utai bab nerangkan nggih menika ngusap muzah. Kula jenengan kan jarang krungu muzah iku apa. Muzah niku cara gampangane model koyo sepatu tapi luwih dhuwur timbang sepatu. Gek mboten tembus banyu. Cara gampang kula jenengan gampangane koyo boot. Koyo sepatu boot sak dhuwure mata kaki. Lah niki termasuk masuk dalam syariat Kanjeng Nabi. Niki ngusap muzah niku adalah syariat Kanjeng Nabi. Mulane nuwun sewu, mergane niki nggih walaupun kula jenengan orang ngalami lah mungkin dereng nate nglakoni lah karena inti untuk menjaga syariat Kanjeng Nabi, maka mboten enten salahe kula jenengan ngertos paling enggak napa nggih ngusap muzah. Jadi niku disyariatke Kanjeng Nabi ketika dalam qaul niku dikatakan termasuk ketika Lailatul Isra, ada yang mengatakan ngoten, ada yang mengatakan ketika hijrah pada tahun ke-9 dari tahun ke-9 tahun hijrah Kanjeng Nabi. Niki syariat Kanjeng Nabi. Dadi enten ngusap muzah. Cara jenengan kok upane nang Tegal, nggawa sepatu boot umpamane wayah salat iku kok ana bab oleh ora usah dicopot. Ora oleh mboten usah dicopot, wayah wudu napa mok diusap tok, diusap dengan air. Diusap air iku enten mungkin. Nopane sampean delalah nganggo nang Tegal nganggo muzah. Iki ana ilmu anyar sing menurut jenengan kan urung tau krungu nggih. Tapi nek nate ngaji mondok ya mesti ya cara ngajine kitab kuning ya mesti nate pas maos bab meniki nggih mboten asing. Tapi nek kados kula wong di apa mboten nate ya apa ana muzah barang ana sepatu boot barang bab wudu barang iki. Mbon niki gen kula njenengan gen rondok kenal bab ngusap muzah. Wis pokoke walaupun mboten mengalami lah niki niate ngaji syariat Kanjeng Nabi ngoten mawon. Wal masu alal khuffaini jaizun fi ngono mang ing dalam wudu ora oleh ngusap fi ghuslin adus baik adus fardu atau adus sunnah wala fi zalatin najasati lan ora oleh ing dalam ngilangi najis. Opane wis maune suci bar wudu delalah nganggo muzah, la muzah jerone ketiblaan najis ya tetep napa tetep kudu dicopot. Walau ajnaba lamun junub sapa wong audamiat utawa ketien rijluh apa sikile wong para demongko ngarepake sapa wong almasha ing ngusap badalan krana dadi ganti an ghusl rajuli saking ngusap saking basuh sikil lam yajus mongko ora wenang nggih niku. Jadi niki syariat Kanjeng Nabi nuwun sewu lah niki mulane kula jenengan sebisa mungkin napak tilas membaca sejarah perjuangan Kanjeng Nabi. Kula jenengan niku gen bersyukur. Mulane nuwun sewu kula jenengan entuk nikmat iso dadi wong Islam iku termasuk anugerah yang luar biasa. Mergane napa nggih ya niku Gusti Allah iku nuduhno sapa sing dikarepno, nyasarno sing dikarepno. Nek menurut logikane kula jenengan, mestine wong sing roh Kanjeng Nabi ningali mukjizate Kanjeng Nabi, iku kan koyok-koyok kemungkinan besar kan mesti iman kan ngoten nggih. Tapi ternyata mboten ya. Ternyata mboten. Sinten kados kafir-kafir Quraisy. Abu Jahal sak balane niku nek di logika mereka melihat langsung beliau Kanjeng Nabi, roh kehidupannya Kanjeng Nabi, roh sifat-sifatnya, bahkan roh napa mukjizate.
Tapi nek mboten dikersakno untuk hidayah, untuk pituduh gelem mlebu Islam, gelem iman yo ora mboten mlebu Islam. Lah kula jenengan lho, Pak. Sudah 1500-an tahun nggih. Dari Kanjeng Nabi sampai dugi kula jenengan niki pun 1500-an tahun. Lah kula jenengan lho dikersakna karo Gusti Allah napa percaya karo Kanjeng Nabi, iman mlebu Islam. Lho niku nek mboten memang niku kersane Gusti Allah niku mboten mungkin, Pak. Ora roh. Lho sing roh ae nggih, sing ningali kehidupane beliau niku mau nek ancen mboten ditakdir untuk hidayah ya ora untuk hidayah. Mulane hidayah niku hak prerogatif cara presiden niku, hak prerogatif Gusti Allah. Bahkan sampai nun sewu ceritane sampai paman beliau Kanjeng Nabi Abu Thalib sampai napa sampai meninggalnya niku dalam zuhirnya niku beliau niku sampai meninggalnya mboten iman, dereng iman. Lho niku mohon Kanjeng Nabi napa? Kanjeng Nabi susah terus dielingno napa? Nek Kanjeng Nabi niku napa tidak mempunyai wewenang untuk menjadikan seseorang mendapat hidayah mboten. Karena hidayah itu adalah hak, memang hak Gusti Allah. Mulane kula njenengan niki kudu syukur saestu, alhamdulillah saestu. Sak rupa-rupane kok yo yakin iman ya dadi wong Islam, dadi wong anut Kanjeng Nabi. Lah mulane Kanjeng Nabi nate wonten hadise dadi wong sing roh aku, iman karo aku tak arane sahabat. Lah wong sing ora roh aku kok iman karo aku tak anggap dulur lho, Pak. Kula njenengan dianggap sinten? Ikhwani, dulure Kanjeng Nabi lho. Kula njenengan niku kurang apa napa nikmate saking Gusti Allah niku. Mumpun mulane niki sebisa mungkin kula njenengan napak tilas perjuangane Kanjeng Nabi. Kayak perjuangane Kanjeng Nabi jelas mboten karena dunia, ora kepengen bayaran. Ya, jadi Kanjeng Nabi nu nek para nabi la yas'alukum alaihi min ajr. Jadi aku napa dakwah iku memang tujuanku uga antuk karena napa in ajriya ila alallahi. Jadi ila ala rabbil alamin nek niku karena yang kuharapkan adalah napa ganjaran opah sangka Gusti Allah. Lho niku lho nek Kanjeng Nabi ketika napa nembe dakwah ngajak napa wong-wong kon mlebu Islam niku kan diundang kalih penggede-penggede cara gamane wong pangkat-pangkate wong sugih-sugih Quraisy. Beliau Kanjeng Nabi diundang di cara gamane ada pertemuan. Cara gamane ngaten wis ngene Muhammad ora. Wis kowe ora usah nerusno apa sing mbok karepno. Wis ora usah napa dakwah. Wis kowe buta apa? Butuh bondo piro, butuh wong wedok ayu piro, tak turuti. Lho Pak, nek ancen Kanjeng Nabi tujuannya adalah mencari harta dunia, mencari kesenangan untuk bojo ayu pirang-pirang, ora usah dakwah Kanjeng Nabi. Malah tengok-tengok malah dadi wong sugih, wong wis wong blegedar. Tapi nopo perjuangan beliau malah nopo mengorbankan harta benda. Bahkan didukung oleh istri beliau Siti Khadijah napa mone sing sugih mblegedar ngoten Siti Khadijah hartane rela sampai napa ibaratnya sampai entek lah demi perjuangane Kanjeng Nabi. Lho niki lho Pak, mulane kadang-kadang diarani kiai, kadang-kadang nek status al ulama warasatul anbiya kadang-kadang kudu isin Pak. Al ulama warasatul anbiya nek dadi kiai dene nang pikirane tujuane mok nangkono tok. Ya kudune sakdurunge napa? Aja wani-wani ngomong nabi apa ulama adalah pewaris nabi. Lho nabi perjuangane namung lillahi taala, Pak. Nang ngono aja elek-elek lho Pak, ora pareng lho Pak, mboten pareng. Mulane kula nuwun sewu niki sebagai ilmu nek panjenengan menghadirkan kiai mubalek utawa niku diniati sing apik. Diniati sing apik, diniati napa sedekah paling apik iku sedekah karo ulama. Bahwa paling tinggi dalam kitab Buhyah niku adalah sedekah kalih wong alim. Karena apa? Karena sebagai sarana membantu perjuangan beliau. Tapi dadine kiai ilmune kiai ulama kudu iso njogo ati,
kudu iso jaga ati. Nek aja mbok elek-elek Pak, ora pareng malah kualat sampean. Mulane dalam sampean nek maca Yasin ittabi'u malas alukum ajra wa hum muhtadun niku. Ikutilah orang-orang yang tidak meminta dari kamu bayaran dan mereka mendapat petunjuk dari Allah. Iku sing kena dinut, iku sing ilmune manfaat. Ngoten. Lha nek ana wis jatah wis narib yes wassalam Pak, ilmune yes wassalam nek teng Al-Qur'ane ngoten. Nika wajah naqsul madinati rajul qala ya qomit bil mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Nika teng Yasin nika sing kula njenengan waca niku kon anut wong sing memang mboten menuntut opah dari napa dari dakwahnya. Iki sebagai ilmune kula njenengan. Mun farada mun iki lam ya jusa terusipun bala buddha minal husli wa bala buddha minal husli. Dadi nek upane kena najis walaupun nganggo muzah niku tetep kudu dicoplok. Wasara qaluhu jaizun. Anna ghuslar rijlaini afdalu minal masi wa inna ma yajuz lan angin pasine wenang masul khufaini apa ngusap muzah loro la ihdahuma ora salah suwijine khufaini faqat kalih bloko. Niki maksude dadi ngusap muzah jenengan nganggo but cara gampangane iku jenengan niku ya oleh diusap. Neng asine nek cara luwih apik dicoplok ta mboten tetep nek teng niki tetep al afdalu dadi tetep jenengan ketika wudu ya sing apik dicoplok dibasuh kados biasane. Tapi karena itu juga rukhsah maka juga boleh jenengan mboten coplok nek upane nganggo but. Illa ayyakuna faqidul ukhra. Lah mengusap muzah iku syarate teng niki kudu loro-lorone, ora oleh siji mbok usap sing siji mboten. Siji mbok coplok sing siji mbok usap niku mboten. Kudu salah sijine. Ngono mang nek niki ndelal jenengan kok ape nglakoni niki ilmune sik. Bisalasati syara'ita kelawan telu pira-pira syarat. Bisalasati syara'ita kelawan telu pira-pira syarat. Ayat tadiah ngono mang ayat tadiah yen to ngawiti sapa asah suwung suwiji. Ayat tadiah yen to ngawiti sapa asah suwung suwiji labsahuma ing nganggo muzah loro ba'da kamalit thaharati ing dalam sawuse sempurnane sesuci. Syarate nomor siji kula jenengan oleh ngusap muzah but cara bahasane kula jenengan. Iku syarate pertama adalah ketika jenengan memakai but atau sepatu dhuwur sampean bisa nek zaman saiki bisa sampean googling. Bisa ndelok sampean Google muzah Arab itu bentuknya bagaimana sampean bisa lihat. Niku wis kaya model boot, meh kaya selop tapi selop kaki nang selop sing selop kaki nang mboten tembus air. Iku seperti ngoten gambare. Kula melihat niku gambare nek muzah Arab itu seperti niku adalah biasanya untuk perjalanan ngoten niku. Karena manggone teng padang pasir biasanya kan kerikil-kerikil ya untuk menjaga niku biasanya nggih nganggo niku nganggo muzah niku. Salah yang pertama ketika memakai muzah itu harus sudah suci yang sempurna. Dalam artian suci sempurna itu napa? Suci dari hadas kecil maupun hadas besar. Kudu wis suci. Lah wis suci nembe memakai muzah niku. Walau ghusala rajulan wal basahuma khuffaha thumma fa'ala bil ukhra kadzalika lam yakfi. Iki gambarane tok nek upane ya niku syarate kudu wis bar suci kabeh sikile napa bar suci kabeh baru nembe nganggo muzah. Fala walau ibtada'a lamun ngawiti sapa wong lapsahuma ing nganggo muzah loro pada kamalit thaharati ing dalem sause sempurnane thaharah. Pada kamalit thaharati ing dalem sause sempurnane thaharah thumma ahdatsa nuli hadas sapa wong qabla wusulir rijli sadurunge tumekane sikil.
Qadamal khuffi ing delamane muzah lam yajuz mongko ora wenang almashu apa ngusap. Maksudnya nek umpamane berwudu agi nembe napa agi nembe nganggo muzah agek dilebokno urung dilebokno tenan agek diblusono sithik ngoten. Lah kok jujuk wis batal. Niku napa? Oh gak oleh diterusno. Jadi ketika batal ngene napa? Mboten sida nganggo muzah. Iku koyo wudu biasa nek maneh dereng nganggo sempurna. Ngoten urung sampai dilebokno agek ape dinggo ngoten niku. Niku nek nomor 1. Intine syarat syarat pertama le nganggo muzah sawuse wudu sing sempurna wis suci. Niku sing pertama. Terus wa ayakuna lan yen ana apa muzah utawa khufani satira ini iku kang nutupi karone lima hali ghuslil fardhi maring panggonane mbasuh barang wajib minal qadamaini saking delemakan loro bika'bihima kelawan polok lorone wong. Syarat yang kedua muzahnya atau bahasane ya sebutnya iku kudu napa sepatu iku nutupi anggota wajib sing ketika wudu niku wajib dibasuh. Lah basuh wajib ketika wudu napa batas karo kaki adalah mata kaki. Apa cara bahasane jenengan? Kemiri. Ora miri nggo masak apa ya? Ya bahasane ono ya. Iso kemiri mata kaki polok nggih. Padha polok nggih, polok. Bahasane kok akeh. Iku kudune sepatune muzah, iku kudu muzah atau bootnya sepatunya cara gambarane sepatu dhuwur niku nutupi sampai tekan mata kaki. Kudu ngoten, kudu memang dhuwur. Ya iku mang kula gambarake cara gambarane saiki ya gambarane sebut ngoten mawon. Regane nek sepatu biasane mesti nek diarani sepatu ku sak ngisore mata kaki niku biasane nek sepatu niku ya bahasa sepatu. Falau kana mengolamun ono apa khufani muzah loro dunal ka'baini iku sak ngisore kemiri loro sak ngisore polok loro kal mudasi kaya sepatu niki lam yakfi mengko ora cukup apa almas ngusap alaihima ing atase khufaini. Syarat yang kedua syarat yang kedua niku adalah nggih niku wau muzahnya harus batas minimalnya adalah menutupi sampai napa menutupi mata kaki. Niku syarat yang kedua. Jadi yang pertama kudu bersuci sempurna, yang kedua muzahe kudu muzah sing nutupi mata kaki. Wal muradu lan utaita kang dikarepake bisa tiri kelawan tutup guna yang dalam kene al hailu iku ka aling-aling. Lamani arru'yati ora perkara kang nyegah ningali. Niki maksudnya bahasane sing dimaksud satir nang kene sing nutupi polok niku. Satir sing nutupi cara gampangane iso menahan air mboten masuk ke kulit. Satir di sini maksudnya adalah napa? Gak apa perkara sing ngalang-aling ketika napa jenengan upane jenengan siram iku dari upane mbok siram dari samping niku mboten napa airnya mboten tembus ke kulit ngoten niku mboten perkara napa mani aruyah orang perkara ketok mboten dibahas. Maksudnya napa contohnya upane muzah jenengan ku bening terbuat dari kaca napa bening kok sampai dari luar kok ketok kulite kulit kakine niku ketok niku mboten dibahas, mboten masalah niku. Sing dimaksud satir di sini adalah ini menghalangi air sampai ke kulit. Iku ngoten maksudnya. Wa yakuna asatru wa yakuna lento ana asatru apa tutup min jawani bil khufaini iku yang dalam arah muzah. La min a'lah huma ora sangka ndure. Lah tutup iki maksudnya niku yang dibilang adalah dari arah samping, mboten dari atas. Mboten dari atas, walaupun opane kok disiram kok dhuwur ya tetep napa mesti banyu ya iso tekan sikil, tapi mboten niku sing dibahas. Niku sing dibahas adalah tutup yang dari arah samping,
mboten kados aurat. Nek aurat kan napa? Pertama tutup niku tidak sampai napa terlihat kulitnya. Jadi aurat niku kudu kulitnya gak ketok. Lah sampean nganggo tutup lah kok plastik. Kulite kok ketok ya mboten sah utawa nggo gombal kaca, pakaian kaca pane. Kok bening ketok ya mboten sah. Lah juga tutupnya niku nek aurat niku napa yang boleh kelihatan adalah yang dari bawah. Cara sampean nggo sarung mbok inceng kok ngisor kok ketok, iku mboten napa-napa. Tapi kok dhuwur kok samping kok ketok, lah niku jenenge mboten menutup aurat. Lah wene nek sampean gombal napa pakaiane kok dhuwur longgar, walaupun ndelalah sampean le sarungan sak ngisore udel ya. Terus mbok inget-ingeten kok dhuwur ketok ya jenenge dereng cukup namanya menutup aurat. Iku bedane apa antara sing dimaksud niki. Nek sing bon wa ayyakuna sing nomor 3 wa ayyakuna lan yen ana apa muzah loro mimma iku sing barang mungkin kang mungkin apa tadabul masyi nuli-nulune mlaku alahima ing atase khufani. Sing nomor 3, syarat sing nomor 3 sepatune muzai lah jare. Nek sepatu muzai iku kena dienggo mloka mlaku. Jadi karena asalnya memang rukhsah niki muzai niki timbulnya adalah ketika ketika memang cara gamane perjalanane Kanjeng Nabi ketika melakukan perjalanan kok ngerepoti ngangelno kok batal wudu kok sikile sikile dicopot niku kok kangelan, maka ngene ada rukhsah mboten usah dicopot lah niku, tapi dengan dengan memenuhi syarat 3 niki ngoten. Litarad di musafirin krana mider-midere musafir fi hawaiji ing dalem hajate musafir minhatin sanging bali wartihalin lan budalan kuat untuk digunakan perjalanan. Kuat tinggu mloka mlaku iku syarat ngono. Berarti sepatune kok mana ora apa muzai kok gak kuat tinggu mlaku bedel ya niku mboten sah nek upane napa ketika wudu hanya mengusap kaki. Niki syarat poine kula njenengan oleh. Lah mulane niki nek njenengan kok ape nglakoni delalah njenengan nang Tegal kok omah sumpane wektu bar subuh nuwun sewu bar subuh njenengan wis bar wudu ya. Wis bar wudu basa ngoten jenengan nang Tegal apa nguli biasanya nek upane sepatune boot upamane. Lah niku nek sepatune boot, lah niku iso sampean nglakoni niki. Iso nglakoni niki. Lah payah wudu kangelan nyoplok iki. Wis dusap ae, wah ana ilmu anyar. Iso Pak saged lho enten ilmune. Sebentar kan jenengan kula jenengan duwe ilmune riyen kan. Duwe ilmune riyen. Lho karena yo ngeten kan tidak menutup kemungkinan untuk napa nggih? Untuk suatu saat kan ada orang yang mengalami ngeten iki. Ada mane kerja teng tempat-tempat yang memang dia memakai model boot kan bisa juga. Pengalas napa teng pundi kan saged mawon. Lane niki sebagai ilmu ternyata nang syariate nang fikih ana bab ngusap muzah. Ngoten. Jeneng desa nang Tegal yo biasane yo jarang Pak, mboten nggih Pak nggih. Mpun. Wa yu'khadhu lan dialap min kalamil musannif sangking dawe Mbah Musannaf kaunuhu maqawiyaini bihaitsu yamna'ani kelawan sikira nyegah apa muzah loro nufudal ma'i ing tekane banyu. Yang ngene kuwi maksude kudu kuatnya termasuk uga barangnya kudu kuat cara gamane ngene termasuk bisa mencegah air masuk ke kulit. Wa yustaratu lan disyaratake juga disyaratake tambahan di samping 3 syarat poin iki juga ada wa yustaratu lan disyaratake aidun halim malih tuharatuhuma sucine khufaini ya kudu muzai ya kudu suci. Lah muzai ya kena najis ya padha ae ya mboten saged. Walau la bisa lamun nganggo sapa khufan ing khufah poko khufin ing
ndure muzah kang loro li syiddatil barodi kelorono bangete adem masal upamane faingkana ngono mang faingkana mengulamun ono al a'la iku al a'la apa kang muzah kang dhuwur solihan iku patut til mashidu maring usap dunal asfali dudu kang ngisor soha mongko sah apa almasung usap alal a'la ing atase kang dhuwur gambarane mawon karena memang nek asline muzah Arab niku biasane bahane tipis meh koyok selop cuma ya mbak nopo tidak tembus air jawabannya pas anyep-anyep dingin kok nopo didobel muzahe angger sing dhuwur kok kena nopo ije apik kena mboten bedah lah niku boleh mawon wa ing kana al asfalu sholihan lil masjidunal a'la famasahal asfal soha swalike nek opane sing apik kok sing isor ndelala sing dhuwur bedel opane lha iku sing diusap kok sing isor musah sing isor maka boleh awil a'la soha awil a'la bawal solal bilalul asfali soha ingko sodal asfal wa ingko sodahu malamun aja sapa wong ing a'la lan asfal ma'an hali bareng la ingko soda ora lamun aja sapa wong a'la ing dhuwur pakot hali bloko niku hanya cuma napa nggih niku cara gambane nek opane muzai dobel carane ngusap yo ngoten dadi didelok sing apik sing pundi bal qasada balik ngusap balik nejo sapa wong almasha ing ngusap bil jumlate ing dalem gemblengane kabeh ajzaa mongko wenang fil asah ing dalem kaul kang asah maksude upane muzai loro sing siji ana sing rusak sing siji ora nek diniati kok mboten dilihat jero apa dhuwur ngisore sing penting nganggo muzah kena ya iku napa ajza'u boleh ngoten iku maksudnya mun lah niki syarat napa syarat sae kula jenengan nek upane nganggo muzah oleh ngusap tok mboten dicoplok syarate 3 wau untuk rusuh iki perlu dipraktekno ta mboten perlu dipraktekno mboten Des pokoke ilmu pun terus sakniki keistimewaane termasuk nalikane pun nganggo muzah iku ada napa keringanan yang didapat pula napa niki wayam sahulan kena ngusap sapa al-muqimu wong kang manggon omah mboten musafir yauman ing dalam sedina walailatan lan sewengi Pak nek kanggone jenengan kok wis sempurna bar wudu nganggo muzah syarate sampean muzah ya memang memenuhi syarat iku nek sampean ketika nganggo niku sampean untuk rusuh keringanan selama 1 hari 1 malam iku nek ketika wudu jenengan mboten usah nyopot. Mane sampean sedina sungi niku ora usah dicoplot. Dadi kewayah angger batal ape salat wudu terus napa ketika tekan sikil mboten usah nyopot. Yo niku 1 hari 1 malam. Lho niki nek jenengan nganggo iki wah gathuk iki kok anyep-anyep nganggo tuku muzah aku. Sampean terus online nang Shopee muzah Arab. Duwe turu-turu anyep-anyep selopan nganggo muzah. Tangi turu, wah iki jentuk rusuh iki wundu ora usah basuh sikil. Lho bisa, Pak. Iki enten. Wayam sahulan ngusap sapa al-muqim wong kang manggon omah mboten musafir yauman ing dalem sedina walailatan lan suwengi. Niki kanggone wong mukim. Wayam sahulan ngusap sapa al-musafir wong perjalanan salah sata ayamin ing dalam 3 dina bilaya lihina kelawan pira-pira wengine salatah. Nek kanggone musafir perjalanan niku boleh ngusap muzah niku selama 3 hari 3 malam. 3 hari 3 malam al-mutasilati kang tetemu biya kelan salatah. Jadi 3 hari 3 malam ora usah nyopok muzah wayah wudu namung diusap tok. Ngoten. Sawaun padha uga iku napa? Sawaun takut damat padha uga iku dingin apa salah satu ayamin au ta'akhirat utawa akhir apa salah satu ayamin. Niku 3 hari 3 malam. Wa ibtidaul muddati. Lah hitungane 1 hari 1 malam atau 3 hari 3 malam iku ngitunge kapan?
Hitung-hitungnya apakah mulai dari ketika memakai muzah apa ada yang lain? Lah niki hitungannya 1 hari 1 malam. Wa ibtidaul muddati tuh sabu iku den hitung apa muddah min hina yahditsu ing saking nalikane hadas sapa wong. Ai min ingkidul hadati tegese saking tutuke hadas alka ini kang tetep ba'da tamamil lubsil khufaini ing dalem sakwuse sempurnane nganggo muzah. La min ibtidail hadasi ora saking kawitane hadas wala min waqtil mashilan ora ing dalem kawitane ngusap. Maksudnya hitungane 1 hari 1 malam atau 3 hari 3 malam itu adalah dihitung ketika nopo, ketika pun hadas. Ketika pun hadas, basa ngoten mboten ketika nganggo muzah. Contohnya prakteknya cara panen jenengan pun nganggo muzah, basa ngoten upane duhur nganggo muzah. Delalah ngasar niku nembe nembe batal. Maka ngitungnya mboten dari waktu duhur niki, tapi waktunya adalah ketika waktu ngasar. Berarti 1 hari 1 malam dihitung adalah mulai dari ngasare niki. Ngoten dihitung dari ngasare niki. Mun iku praktek ngoten. Wis dirungono mawon Pak wong iki mari ya mboten nglakoni. Lah napa iki menjaga syariat Kanjeng Nabi ya kadang-kadang nuwun sewu karena iki ya lintas dunia nyata karo dunia maya. Dunia nyata karo dunia maya mbak sing ngaji wong mak YouTube GP Ansor Truk duwe YouTube official weh mandes ya Pak. Lha iku nek ndelalah suatu saat pane wonten sing ngaji kepengin ngertos Fathul Qorib bahas muzah wah ana dalile ana dasar hukume. Lah umpane ndelalah suatu saat kok ngalami ngeten iki berarti napa pun ngertos ilmune. Ngoten pun ngertos ilmune. Jenengan lah yen ndelalah wane sing nom-nom iku umpane merantau nong pundi ngoten ngoten ya merantau tong pundi karena kan ada kondisi-kondisi memang ya mbak nganggo nopo nganggo but ngoten. Wal asi utawi wong kang maksiat bisafari kelawan lunga wal hai mulan wong kang bingung ya masahani iku ngusap sapa karone masha mukimin kaya ngusape wong mukim. Niki maksudnya dari dalil niki kanggone wong maksiat bis safar. Maksiat bis safar napa le? Wong lunga. Sadurunge kan musafir wau kan napa? Musafir kan sadurunge untuk rukhsah berapa? 3 hari 3 malam. Iku nek memang musafire lungane niku mboten dalam tujuan maksiat. Syaratnya nuwun sewu dalam contohnya umpamane jamak karo qasar lah. Kan syaratnya salah sijine oleh jamak qasar kan kudu lungane mboten niat maksiat. Lah iki kanggone musafir niate ya niat maksiat. Contohnya lunga adoh tapi tujuannya apa nyolong umpamane gambarane. Niku dia boleh mengusap muzah ketika nopo ketika wudu neng oga nopo tapi mboten koyok musafir sing oleh jamak qasar. Napa? Rukhsah hanya 1 hari 1 malam. Ngoten. Karena napa ngene wau karena tujuannya memang maksiat bis safar. Beda nek maksiat bis safar. Bahasane ngoten. Maksiat bis safar napa? Contohnya ngeten jenengan ziarah. Jenengan musafir ziarah. Memang tujuannya ziarah. Delalah tengah dalan sampean nglakoni maksiat. Iku namanya maksiat fis safar. Iku tetep nopo? Tetep diperbolehkan jamak qasar. Iku bedane ngoten. Dadi maksiat fis safar karo maksiat bis safar bahasa Arab Pak. Mulane bahasa Arab iku lah ya penuh dengan makna. Jadi maksiat fis safar itu memang tujuannya pertama apik, tapi dalam perjalanan ini nglakoni maksiat iku tetep juga nopo tetep boleh mengambil rukhsah. Tapi nek maksiat bis safar tujuan awal mun maksiat maka piyambake tidak boleh jamak qasar dan mengusap muzah pun niku tidak boleh 3 hari 3 malam tapi 1 hari 1 malam iku ngoten. Mun
Wadaimul hadasi utawi wong kang langgeng hadase. Contohnya kaya wong beser. Kaya wong beser ida ada sanalikane hadas sapa wong badha lubsil khufing dalam saus sing nganggo muzah hadasan lan hadas akhara kang weneh ma hadati sertane hadase wong adaimi kang langgeng qabla ayusolliya ing dalam saat durunge salat sapa wong bi kelawan niku wau kelawan hadas fardhu ing fardhu yamsahu mongko kena ngusap sapa wong wa yasabihu lan wenang sapa wong mak ing barang kana kang ana sapa wong yastabihu iku amrih kewenangan sapa wong ing ma maksude kanggone wong daimul hadas mane contone wong sing beser iku bar wudu terus piyambake nganggo muzah delalah kok bisa ngoten kenek hadas liya batal cara gamane sebab ngentut napa-napa lha niku napa dia boleh ngusap muzah. Boleh ngusap muzah, tapi salate khusus wong daimul hadas contohnya wong beser niku walaupun panen mboten nganggo muzah lah. Niku bab sesucine niku satu wudu satu salat. Satu wudu satu salat wajib dan salat sunah mboten terbatas. Maksudnya kanggone panen duwe delalah karo pangeran dikei coba pane kok ndelalah beser iku yo nguyah terus ngoten mboten laren-laren piyambake kan napa wajib wudu basa ngoten wajib ndang salat pane salat zuhur lah niku nek wayah ngasar yo juga harus wudu malih ora oleh kaya wong normal nek wong normal kan selama mboten batal pane jenengan kok kuat zuhur sampean ora batal ngasar ora batal Maghrib ora batal, Isya ora batal. Oh, iku kan ya sah-sah mawon, Mbak. Sah-sah mawon. Ngoten. Sah-sah mawon. Tapi walaupun kesunatane ada tajdidul wudu. Kesunatane asine walaupun ora batal, niku sing luwih apik niku tiap-tiap salat wajib niku disunahno wudu malih. Ngoten. Niku sing luwih apik. Walaupun asine ya boleh-boleh mawon. Lah nek malah sinten Mbah Abdul Qadir Jilani niku cara ibarate wudu ngisak kanggo salat subuh. Asline nggih maksude ketika ya mbake batal nggih langsung wudu. Keistimewaane beliau niku napa? Semalam niku mboten nate tilem. Mboten nate tilem dadi ngibadah bar ngisak sampai subuh niku mboten tilem ngibadah terus. Sambil sinten Mbah Abdul Qadir Jilani niku napa nek angger bar ngisak nek teng napa manake beliau bar ngisak niku napa lawange dikunci jegrek ora nampa tamu sapa wae tek penting kaya apa gak nampa bahkan presiden moro lho Pak lawange mboten dibuka lho niku keistimewaane beliau niku tidak pernah menerima hadiah dari pejabat ndak mau menerima hadiah dari pejabat karena beliau roh sirine wah ora tekan kono Pak ora sida iku roh sirine roh napa statuse rahasiane bondo sing napa sing dihadiahno piyambake niku roh bahkan sampai napa sampai anten pejabat kan ora trimo pejabat wis lho nek ora napa kok gak nampa lho basa ngoten karo napa didono karo Mas Abdul Qadir Jilani ternyata upane dikirim buah langsung ketok bosok kabeh. Ketok bosok kabeh ngoten. Iku napa? Lah iku dalam korupsi upamane. Roh cara sirine ngoten. Dadi roh sirine. Mulane piyambake iku wis cara kelase wis semun di atas semua ulama kiai wis pokoke ora kena napa memang menjaga halal sing murni saestu. Dan nek kula njenengan kan anggere ora ketok haram rom tenan kan yo. Wes pokoke lho sampai bab apa wis nek coblosan apa ya alah lho aku dikek ya disangon ya yes ngono lah malah kula jenengan padahal ya iku isih ana mambu ana riswah apa wis lho aku entuk sangu lho piye apa nyoblos tok sangu gak tak tampa yes ngono kula jenengan wis padha kalih kula Pak jenengan padha wis ngono kuwi lha tapi nuwun sewu nek niki kan jenengan mboten menutup keistimewaan orang-orang tertentu kados ini Syekh Abdul Qadir Jilani beliau niku memang melihat murninya barang halal tenan niku beliau bisa melihat. Jadi nggih niku wau nek ancen ora halal tenan niku mboten wantun napa
Mboten. Nek kula njenengan ya lal kedewal angger ora ketok haram le nyolong orane ya. Ya semulane jenengan kula njenengan aja kemeren nek nduk somben niku derajate sak ndure kula njenengan karena lakone ya abot. Lakone ya abot ngoten. Ya wis tapi kan ya kula njenengan ya paling enggak kan ana ati seneng napa lakone wong ngoten-ngoten niku. Kudu seneng, Pak. Kudu seneng. Wah, kepengen lah cara gamane. Jadi mulane oleh kepengen karo nikmate wong liya termasuk kan ini roh wong sugih loman, roh wong ahli ibadah. Ini kula njenengan kon oleh iri. Iri maksudnya oleh kepengen. Ngoten oleh kepengen. Kon malah kon kepengen kan ngoten. Pun niku. Sekilas dari napa perjalanan orang-orang soleh yo ngoten niku, Pak. Lah kula njenengan yo ngaji kan memang tujuan pokoknya di napa? Yes boleh ilmu sing paling poin juga napa gen katut ngoten ya. Gen katut itu sing paling poin, Mbak. Sing paling poin banget dalam kitab kalau pernah baca niku kula supe namine kitab. Jadi ketika hari kiamah niku wong dihisab itu dihitung kabeh, Pak, perjalanan dari ketika jenengan balik. Setiap perbuatan kula jenengan kabeh dihitung. Sing elek diperwinci pokoknya diperinci saestu. Sing apik diperwinci kabeh basa ngoten ditimbang. Kira-kira akeh endi? Akeh api apa akeh eleke? Nek akeh api otomatis napa nek jenenge nuwun sewu panen jenengan duwe elek 10. Duwe apik 15. Iku otomatis napa? 10 kan kena dienggo nutup sing 10 elek. Berarti jenengan duwe apik 5. Ngoten. Iku berarti jenengan swarga. Lah nek upane nuwun sewu duwe elek 10, elek apa apike 5, otomatis jenengan ndek utang 5 elek 5 berarti kudu dipom sik nang neraka. Neraka lho Pak ngoten niku. Dadi lah mulane kula jenengan ngene wae dalam kitab niku di napa diteliti saestu. Basa ngoten Bane teng neraka kan ada kemungkinan nek jenengan iman duwe kebaikan di iman walaupun sithik lah niku kan ada kemungkinan ijeh dintas. Lah enten napa didelok diteliti cara gampane wis cara apike iku wis banget wis ora ana lah cara gampangane. Diteliti ditakoki, "Apa kowe tahu ngaji?" Mboten, Gusti. "Kowe apa tahu awor mangan karo kiai?" Mboten, Gusti. Apa kowe tahu awor wong sing tahu mangan bareng kiai? Nggih tahu Gusti, kula nate tahu napa nderek dahar wong sing tahu ngaji. Lho ya iki termasuk apik iki. Berarti ana napa? Ana apik seneng karo kiai. Lho Pak iku ndadekno napa katut mlebu swarga lho Pak. Lho ini kan cerita-cerita ini kan termasuk untuk menyemangati kula njenengan ngaji ngeten iki. Berarti tujuane kula